Salam Om Nasiatu, Namo Buddhaya, salam rahayu, salam sejahtera, salam waras. Datang para lenggah, para sepuh bini sepuh adi sepuh ingkang tansah kula hormati. Kula sesulih saking Pak Kampung Yoyok Kempalan Kaca sak keluarganipun sedaya supados ngekralaken kajatipun Pak Kampung Yoyok nggih menika Jumat legian utawi syukuran anggenipun nyambut damel mugi paring ana gampang gangsar kali sampe kala tetep bina panggoda lan rencana sarubita murah rezeki wiwit menika ngantos saklamenipun dipun estakaken wilujeng dhateng para rawuh ingkang pinarak wonten mriki sepuh miwah ingkang daya. Assalamualaikum salam mulem jati ning dupa-dupa sun kinarya malaikat sanak malaikat tekakno kadugane atane sun Bulkriya genduri arandi rata sing tinggal pancaring maripat sanak malaikat niating sun suku dahar sekolah rum. Putih rupane gurih rasane sak kudupe kembang melati sira gondo sira rasa ananing dina iki ya jam niki Pak Yoyok Kempalan Kaca sak keluargan sedaya rakit asan sesaji rezekipun pangeran dal saking sarining bumi sarining geni sarining angin sarining toya sarining gondo sarining rasa kadamel sedekah maring Allah kapindho Rasulullah supangat sae kang dipun suwun. Anggenipun rakit asan sesaji seko suci lambaran mulam sari saos pangabekti dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rinasur seputra sekabatipun sekawan Abu Bakar Umar Usman Said Bagindo ngali pramila dipun kurmat tansah ngayomi rahayu lajeng dhateng Pak Kampung Yoyok sarta keluarganipun sedaya widodara lestari wedhi menika ngantos salamenipun dipun jeni derek kula sepuh miwah ingkang anemdaya. Kangsar akeh caca madhateng sekathahing para nabi, para wali, para mukmin, para syuhada, para alwiya sedaya dipun kurmat. Mugi tansah ngayomi rahayu lajeng dhateng Pak Kampung Yoyok anggenipun ulujengan wilujeng dinten menika ngantos salamenipun dipun jeni derek kula sepuh miwah ingkang anemdaya. Kangsar akeh caca madhateng Ibu Bumi, Bapak Kuwasa, Bapak Adam, Ibu Hawa, rinten kelawan dalu panutan ingkang dari saking wetan sumur wonten kilem majemuk ing dinten Jumat Legi pramila dinten Jumat Legi kadamel wilujengan mugi sageta manggih rahayu wilujeng dinten menika ngantos salamenipun dipun seni derek kula sepuh miwah ingkang anemdaya. Kangsar akeh cakeman dhateng dinten 7 Punan gangsal sasi 12 taun 8 sekawan. Wasangar tali mangke jabung kunaka dina Rijalola Jati Ngarang lan pengemban kaling mbani Pak Kampung Yoyok sarta sak keluarganipun sedaya sampun dipun ban wonten tengahing bilahi mugi dipun ban dhateng kawulujenganipun wilujeng widodara lestari wedina menika ngantos salamenipun dipun seni derek kula sepuh miwah ingkang anemdaya. Kangsarake caskoma dhateng Bagindo Lias, Bagindo Kilir, Bagindo Lias, Rumesa Daratan, Bagindo Kilir, Rumesa Toya, lan daratan kadamel nyekapi asan sarta kadamel pagesanganipun Kampung Yoyok sak keluarganipun sedaya mugi pangeran paring tambah kuat slamet panjang umur kali sesambe kala tenebena panggoda lan rencana sarubita murah rezeki wit menika ngantos salamenipun dipun seni derek kula sepuh miwah ingkang anemdaya. Kangsarake caskoma dhateng Mbah Sri Ayu Kumuning, Mbah Atmo, Mbah Atmi, Mbah Soto, Mbah Berasan, Mbah Tembo, Mbah Tembong, Mbah Leong, Mbah Nur Muhammad Solehudin, Mbah Sukiti, sarta Mbah Gamiso ingkang cikal bakal ingkang akal bakal kang bakali dusun Sukorno sarta Banjar Perkasihan mriki kiblat sekawan gangsal kawonten tengah pramila dipun kurmat tansah ngayomi rahayu lajeng dhateng Kampung Yoyok anggenipun wilujengan wilujeng widodara lestari wedina menika ngantos salamenipun dipun seni sederek kula sepuh miwah ingkang anemdaya. Kula kinten sampun sasar sampun cekap anggen kula tas hormat kirang tanduk kula mugi saged mapan piyambak-piyambak dene sedaya sampun dipun hormati. Ngandhap sinangka kodrat nggih penayungan Allah mugi kinabulan ingkang dados panuwunipun Kampung Yoyok sak keluarganipun sedaya lan mbok bilih wonten kekirangan sarta klepatan kula minangka kangge lantaran kula nyuwun pangapunten ingkang agung sarta sanak malaikat yau ngene diridhoi dibarokai al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ya kana budu wa ya kana sa'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Akhir salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten saderengipun para lenggah, para sepuh bini sepuh adi sepuh ingkang tansah kula hormati,
bilih wonten ingkang badhe bantu pandonga monggo wekdalipun kula aturaken nderek panutan jenengan piyambak-piyambak. Sinten ingkang badhe ndongani? Niku pun donga. Terus kenapa ada yang ngombe? Oh, gitu. Ojo kan diputang-putang jengkol. Oh iya. Bang itu yo kok ngejak cek nggae. Oh ora usah ngomong sing mulai saiki ora. Paling mboten enten langsung setoran. Jojo. Oh, mulai Daryanto. Itu bareng Jojo jari ini. Segone iki lho. Segone lho. Ayo. Acarane malam Jumat Legi ning Tanah Pepunden Reca Cikal Bakale Desa Sukorno. Wis dadi adat lan tradisine. Ben malam Jumat Legi ngadakne apa iki ya? Syukuran. Hah? Syukuran. Syukuran, ngadake syukuran lan ngirim leluhur. Hormat leluhur. Menghormati leluhur cikal bakale Sukorno. Mugi-mugi Desa Sukorno tentrem ayem, gemah ripah loh jinawi. Mas Pokis Tahu direkam ya entek. Rekaman teng wayangan niku lho, Pak. Niku kan damel kewenep niku. Lah kok guyub rukun sekalian nguri-nguri tradisi zaman biyen bolo aku mangan iki wis digene apa? Yo wis. Oh, wis durung. Grupane iki. Sekalian bukan wae ngono. Bagetan. Kuwi nek utak piwak kuwi. Sing kono lagi dodo tak salah lingkung.
Mangan iki mari nak entek-entek dhewe ndak. Jadi anu kok. Iya. Mulai diberantem ya ada. Kesadaran ini. Aku yo. Lengkap. Yo. Oh, Komandan Parno hari ini. Yo, mau jare ini ning magang. Ijek loro. Tak puas nih sing duwe YouTube dhewe. Pinter fokus malah nganu, lek ngedum sekone. Pas. Enggak maksudnya lek njikok nih lepas lho sampai. Ya Allah, iya lali. Atene iso iku lho. Iya Pak Panji tadi, udah sampai. Tambahi. Monggo. Ini kita baru ini. Anu. Maka turun. Orang lah, aku ada nyimpennya. Murah dia. Dah dibungkus nah lho Jian. Lah iya. Lah bungkas wis lah tambahin nah. Bojoku manut. Buku sampe 5 piye kancane ora keduman aku iki. Iya ki omong pada pisan lho. Amit. Iya. Ini bukan bagas. Ayo. Kurang. Jangan jipun ning omah, Dok.